Ibu bapak lan sedherek ingkang kinasihan dening Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing patunggalipun Gusti Yesus Kristus. Kula Setyawati saking GKJ Semarang Timur, Klasis Semarang Timur, kepareng kula badhe ngaturaken renungan harian Sabda Winedar dinten menika Rebo 19 Agustus 2026. Dasaring sabda kapetik saking Matius 8 ayat 13 ingkang mekaten surasipun. Gusti Yesus banjur ngendika marang opsir panatus mau, "Wis mundura, katekono kaya kang dadi pangandelmu." Saknalika iku uga abdine waras. Ibu bapak lan sedherek ingkang kinasihan dening Gusti, renungan sabda winedar menika kanthi irah-irahan, katekono kang dadi pangandelmu. Menungso menika pinaringan berkah mirunggan saking Gusti inggih menika kasagetan kangge nitani kawontenan. Gegilut pengalamaning gesang kepengker lan ingkang kalampahan sakmangke saged damel kita saged mawas kinten-kinten menapa ingkang badhe kalampahan salajengipun. Nyinau saking menapa ingkang sampun kalampahan saderengipun saged damel kita langkung ngatos-atos anggenipun tumindak ing salajengipun supados bab ingkang boten prayogi sampun ngantos kedadosan malih. Gusti Yesus nindakaken mukjizat kathah ing gesang manungsa wekdal semanten. Perkawis ingkang dipun tindakaken Gusti Yesus dados perkawis ingkang sampurna awit nglangkungi menapa ingkang dipun wawas dening manungsa limrahipun. Sakit buduk ingkang dereng wonten tambanipun nalika semanten saged dipun sarasaken dening Gusti Yesus. Perkawis menika damel tiyang kathah sami gumun. Waosan kita sakmangke nedahaken menapa ingkang dipun pitadosi dening tiyang ingkang sakit buduk menika bilih Gusti Yesus kepareng nyarasaken satemah piyambakipun nampi kasarasan. Namung kanthi tembung aku karso tanpa demek tiyang menika mukjizatipun Gusti kalampahan. Perkawis menika ingkang dadosaken opsir ing Kapernaum pitados dhateng Gusti Yesus lan nyuwun supados Gusti Yesus karso nyarasaken abdinipun ingkang nandhang sakit. Gusti Yesus pirsa bilih opsir ing Kapernaum menika saestu pitados dumateng panjenenganipun. Gusti Yesus ugi pirsa bilih opsir menika nresnani abdinipun. Mila saking menika Gusti ngendika, "Aku karsa," lan "Wis mundura, katekono kaya kang dadi pangandelmu." Saksampunipun Gusti Yesus paring pangandika mekaten, abdi opsir ing Kapernaum menika saras. Menapa ingkang kita pitadosi saged kalampahan, malah saged langkungi menapa ingkang kita bayangaken. Cariyos menika dados tulodo tumrap kita supados pitados dumateng Gusti kanthi saestu. Amin. Mekaten sabdanipun Gusti, berkah dalem Gusti. Amin.